Simen Mas Antong wonten ing dayu Pak Sugeng Medang Takel. Masuk koyo sak kedeping netra telung taun wis tanpa dirasa koyo tulus aku setia ngenteni sliramu. Pak Lurah Siswanto, Pak Lurah Jetak ugi Mas Parwanto guru. Tarik ya. Oke. Ya mengasih Soteng Albino Radio Murni Sound System Lesna Nada Assalamualaikum Udaras Lelela Koyo sake keping netro telung tahun wis tanpa joget kok semene kae sobar ora kengko. Lah nggih to. Mas. Jan. Tarik.